Akeh wong urip sugih kuwi nanging atine garing, kaya klaras. Akeh wong mlarat ki atine kaya emas inten berlian. Rejeki ki ora dumeh saka sing lekmu nyambut gawe, ora dumeh saka gaji. Kabeh mau pawehe pangeran sing wis dipesthekne marang awakmu. Wis to, dilakoni wae apa anane. Bejo cilaka dipasrahne pangeran, awake dhewe gari ngenyangi. Sing penting awake dhewe syukur rikala nampa sing akeh, sabar rikala nampa sing kurang. Wong mlarat kuwi ora kanggo dielek-elek utawa diremehke, nanging kanggo ndelok sucine atine awakmu sepira kuat nampa ujian.